mulane anakku tak celuk cung. Nduk, rungokno kowe tak tuturi. Nomor siji, salat limang waktu. Tenen. Salat limang waktu ki jaga sing sak ketat-ketate, rumati sing sapi-apike. Ora ning wong elek nang donya iki kejaba wong sing ninggal salat. Asu kuwi wis elek. Tapi je elek wong sing ninggal salat. Mergo wong sing ninggal salat ki termasuk khayawan sing ghairu muhtarom, ora dimulyakno syarak. Nomor siji tariku salat, nomor loro lagi asu galak. Wis sitok kuwi jalukanku. Aja sampe wani ninggal-ninggal salat limang wektu. Sing nomor loro kowe tak kandhani, aku dadi bapakmu. Cita-citaku ora kok dhuwur-dhuwur nemen. Kowe kudu dadi presiden, kowe kudu dadi menteri gak. Cita-citaku mok sederhana wae. Nah, ora sah nemen-nemen, kowe dadi wong sing taat nang Gusti Allah. Wis kuwi tok, perintahe Allah lakoni sak tenan-tenane sak iso-isomu. Larangane Allah tinggalno sak iso-isomu. Iku bangga aku dadi wong tuamu. Tapi nek loro iki kon durung iso nglaksanakno, mesti kon dadi presiden aku kecewa. Jadi aku gak nuntut kowe kudu pinter dadi kiai, gak. Penak kowe dadi anakku. Aku ora nuntut kowe kudu menguasai kitab kuning. Kowe kudu ngene gak blas, dene syukur-syukur iso ngono malah alhamdulillah. Tapi tuntutanku sederhana, salat openi sing temenanan, terus sak uripmu ilingo dadi wong sing ahli taat nang Gusti Allah. Fi'lul awamiri wajtinabun nawahi. Wes ngono cung. Ngono kuwi kadang-kadang setahun mau pisan kula nuturi. Akeh-akeh setahun ping pindho. Tak delok sik situasi dan kondisine.